Yuang kacang prawara kuswa magara gumewang gagatari saraning tataku murah warpang ring turangga pendebere monyo sauran mangungku pratena umekating prah gembira tiasing prajurit sallallahu Nabi Muhammad. Lagrang mijil ing pabarangan tansah katempo ambela mangsa suratan tama manunggal daya rupa swaraning para wadya tansah baris lagrang mijil ing pabarangan tansah katempo ambela bangsa suratan tama manunggal daya Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu sutresna budaya, wilujeng pemanggihan kalian keluarga ageng Sabda Wirasakti ingkang dedunung saking Sumur Bandung, Grabak wewengkon Kabupaten Magelang Adiningrum. Marak sowan Abiyantara wonten warga Gung Tegal Sari Keranggan wonten ing adicara wilujengan utawi mergi dusun kanthi asesanti mugia tansah rahayu dodo kalis ing sambikala. Nuwun kunjuk ngarsanipun para sepuh pini sepuh aji sepuh ingkang hanggung stuti ming pepoyan kautaman satu kaula berdosi pangembating praja manggalaning negari minangka sengagung kaula daksih wonten ing laladan Tegal Sari sakiwa tengenipun linanggung panjenenganipun Bapak Kepala Desa sumrambah sedaya perangkat desa wonten ing Tegal Sari ingkang satuhu kaula hormati.
kadang-kadang muda taruna ingkang sampun ana tepi pakaryan ingkang utama ing satuhu pantes tampi ing pangalembono kepareng kula kadang saking Sada Wirasakti sareng-sareng kula dherekaken nggih raos puja puji syukur wonten ayunan dalem Gusti ingkang Maha Nasa sampun kepareng babar daya pangaribawa kanthi wonten ing dalu punika sekempal manunggal tetunggilan kalian keluarga Gung Sadawira sedaya kanthi kinanjar rahayu wilujeng riribaya ing sambikala selawat salam kita swisung-swisung dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kemawan Tuhan syafaat saha pitulungipun fitini wa dunya adal akhirah amin Allahumma amin. Saya ning adirenga sutasna puning satu kaum mulyakaken kepareng sae kula ngaturaken beksa seni soreng ingkang saking Sada Wirasakti kanthi irayahan Aryo Penangsang Gugun ingkang dipun paragani saking kadang-kadang Sada Wirasakti ingkang dipun sesuwuhi panjenenganipun Mas Bagus Rizky Permadi. Bagus samangke apabila paling pangipun wonten dalem punika kathah kiranganipun kathah kalepatanipun langkung kula minangka samsam saking kanca-kanca nyuwun agung ing samudra pangsamingan tanpa pepindha. Ewasana sumangga sugeng abeksani beksa seni soreng ingkang saking Sada Wirasakti sugeng dalu lan sugeng amrik sani nuwun kaula nuwun. Sanyata sedama pamoce kunjung sakyang wete pamit kalugrahan lolos raharja pagelaran gelar budaya kunjo para miyarsa katan suka katan seno hamba mayu ayu
gucer adoyo
dalan nang kene ngopo? Wong kok ora manut karo skema. Kowe aja manut karo skema. Aku wis ngerti kene iki aja gawe latihan kok malah do trik-trikan. Angon jaran. Ning ya wis jadi kosek kesusu. Angon jaran wis rampung po guru. Wis rampung. Heeh. Lah saiki nek wis rampung ya rada lires sawetara kene ada gawe latihan para prajurit. Ning Jepang, kowe ora kena sampar ilang wadukmu kowe. Ayo, prajurit. pawelingku marang sira soreng rono rangkut sira mati
aja milih sunan jurung maju ana ingkang yuda sapa jujur bakal ati luhur perang tanding campuh boyo luhuring satriya sejati Cik. Cik, cik, cik. Cik, cik. Cik, cik. Cik, cik. Halo, halo. Halo, halo. Halo Mas. Halo. Ya. Nggih. Pun gesang. Daun, Dalam. sampun dipun titi. Sepura Parsit. Sampun. Lho, Mas. Rene Mas. Malah gawe jagongan wong loro. Nyepaki Kanjeng Dipati kok malah gawe jagongan. Chandra. Hot. Oke lho Le. Daun, Dalam. lungguh. Wah. Dos pundi Jeng Dipati? Antuke para soreng gladen kados pundi? Menika sampun sae wementaun. Bombong sanget raos sing manah kula bilih wementaun anggeni ring panggula wentah. Para sureng ulah kridaning kaprajuritan. Didikane kula. Didikan kula niku boten enten sing mleset. Sae sedanten. Boten maiben. Nggih, Kula angel kaliyan wementaun. nggih. Nalika semanten kula nampi dawuh saking Romo Japar Sudik. Ya Kanjeng Sunan. Iku supaya nglampahi talak to
Iki batang petangipun wonten taun sampun jangkep menapa dereng wo? Menawi petangan kula menika kok tasih kirang nggih Jeng Dipati nggih. Tasih kirang setunggal dinten. Awitipun panjenengan Talak Brata menika lak respati manis. Dugi sepriki menika tasih kirang setunggal dinten. Taun Dalem panjenengan menika piyai sepuh. Sampun gendong lali wonten taun. ning kula bab hitungan mboten lali. Urusan napa mawon panjenengan menika supe. Menawi piturut petangan kula menika sampun jangkep kawan disa dinten wonten taun. Mboten. Petangan kula menika dereng jangkep amargi. Lho. Taun Dalem nek piturut petungku wis rampung 40 dina. dereng amargi kiki mawon terangan kalih kula kok. Nek pun keterangan niku pun jangkep, niki dereng keterangan nggih. Nek kali kula sampun rampung wonten taun. Mesti bon. Nah, Lho. ngene yo Le. Mas Panitia, iki engko keterangane kepiye iki engko? Iki nek ngasih dadi padu karo iki, golek ora ana keterangan aku galo. Taun. Halo. Lungguh. Nggih. Lungguh. Ampun bolongan to. Aduh, tuasaku melu mangkat iki. Iki kok ora cetha. Iki ora bab perkara ya sing bakal paringke kowe iku ora. Mbot, nek kula nggih tetep perkara BOC. Adugi mriki. Iki perkara gonku Talak Brata wonten taun. Dereng rampung anggen panjenengan Talak Brata menika. Nek menawi iki dereng lunasi, ngoten. Kok Kantun wonten taun menika nayogyani menapa mboten? nek kula nggih mboten. Nek mboten wangsul. Kula kan bali. Bali. Alah, iki santai wae, tak bali. Ora mboten taun ora patek. Bali. Aku ora penangsang Ning ora apa-apa. ora oleh sangu. Bali. Ayo tak bali. Alah, kowe dadi penangsang yo gratis kok Le. Bali yo, bali. Mboten taun kene, ora mboten taun bali. Aku yo wani, lho ayo. Ayo. Lho ayo. Maksamu. Ada amu-amuan. Kon wong Temanggung lho iki. Anjenengan nggih mari emosi kok. Emosi. Pun kula mawon kanten napa? Alah. Jenengan niku lho mari emosi terus kala wau. Lungguh. Angge jenengan nggih lungguh. Sik tak tatani sik. Napane sing ajeng ditata? Wong panitia mawon pun sikap kok jenengan kok malah ajeng nata. Mboten percaya karo panitia. Kira-kira galak temen ya samang penaune penangsang mawon. Apa iya? Yo, iki. Rumah aku ora iso ngono apa? Jajal. Iya, dadi momen taun Paling Jawa. budak kowe yo. Iki budak iki. Kowe budak tuwa kowe. Budak kowe. Aku ki muni paring Jawa. Budeke kupingmu. Sing mentakne aku apa kowe? Aku Nek aku ya wis ketara kok malah keterangan ki, guru keterangan lho ki. Keterangan lho ki, panitia. Waduh. Ini ameng-ameng nyawa lho. pun tutup. Dereng. Terus ki. Kekriyen wong niki penonton dereng enten sing ngetokake sih. Terus pundi? Ajeng kados pundi malih? Menika kula menika badhe matur piyambak. Tak matur rumiyin. Monggo lenggah. Kula nika lak priatos sanget kalian para soreng-soreng menika. Mawi pakaianipun kados mekaten mbok nggih panjenengan menika menggalih tongkat mawon kados ngeten ngopo iki? Taun. Kula menika boten kirang-kirang anggenipun menggalih wong taun. Nek mikir tok jenengan boten ngewehi. Turene kon mikir. Angge mikir kali ngenehi. Kados warga mriki. Warga mriki menika dadak sedanten lho. Ngawontenaken pardian karo kados mekaten. Liris danten kados jenengan. Niki, iki. Wah, anggere sing ngalem niki lha golek undak. Iki. Taun. Lep.
Ki tekan nggon petung. Nggih. Nek momen taun Nuranayogyani monggo. Nanging petung kula menika sampun jangkep kawandasa dinten. Nek kula tetep dereng ditasih kirang sedinten sedalu. Buktinipun menapa? Ha hitungan kula. Hitungan kula niku saking respati. Lingitung menika jenengan beto driji panjenengan menika kirang. Kirang setunggal driji. Kok saged Cobi mangke hitung. 1 2 3 4 5 6 tuwa. Jiro lupat. Jiro lupat. Wekku papat yo. Oh ditungake kuwi. Yo. Piye to iki? 5 yo wekku 5. Jiro telu. Nggih. Sekawan. Papat. Mulane petunge wong taun kurang setunggal. Niki boten iki jangkep gangsal kok. Mboten kula mboten tumut-tumut niki. Sakniki ngeten kemawon. Nggih. Menawi wong taun boten ayogyani mangke wonten menapa-menapanipun kula tanggung jawab. Panjenengan tanggung jawab. Nggih. Awono para sureng nyawiske uga rampe kanggo jugar kita lak boto. Taun. Lha. Ayo. Nggih tak jawuh kriyen. Tik, Tik. Jeng Dipati arep jugar tili talak broto. Cepakno, samu barange dicepakno. Wis ditata rapi nang kono garing gawa rene. Heh, cepet kono. Tenggo. Iku kono. Sinten? Panjenengan Ketik pundi? mriku niku. Ngel. Jan angel. Rot suwe. Angel. Sot angel, penang sange sot angel. Kesuwen ora payu. Oh, angel. Alon. Mulane ki do sing ati-ati sing setiti. Wong do nyambut gawe kok ora do ngati-ati. Nggih Grin, tasih kirang, nggih Grin. Nggih. Nenggo sekedap. Pripun, dos pundi? Sios sak niki Nggih wong taun. pun yakin tit, Sampun. pun mantep. Pun. Kula nderek. Ning wonten napa-napanipun kula nderek jenengan. Tanggung jawab kula wong taun. Nggih. Keselamatan samu barange kula nderek panjenengan. Nggih. Wong taun. Dalem. Saderengipun kula miwiti jugaring talak broto. Keparenga mentahun ingkang paring pandonga dumateng warga masyarakat mriki wong taun. Oh, Mugi-mugi sedantenipun dipun paringi ayem tentrem. Samukawisipun wong taun. Nggih. Para sreng. Padha seksenono. Sepisan anggone Kanjeng Adipati njugarake talak broto. Sing angka 2. Muga-muga sapahargyan niki warga masyarakat Tegal Sari kene diparingi ayam tentrem, murah rezeki lan sandang pangan. Paringi gagas waras slamet dana saka bilahi. Mula padha diseksenono. Muga-muga organisasi sing tekan kene kabeh diparingi kumpul manunggal dadi siji. Awet tekan sok, tekan putu-putune awake dhewe. Seksenono para sreng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi wa barik wa sallim ajmain. Allahumma inna mas'aluka salamatan fid dini wa afiatan fil jasadi wa ziyatan bi ilmi wa barakatan bi rizqi wa taubatan taubal maut wa marifatan ba'dal maut. Allahumma bim alaina fi sakaratil maut wa najata minan al-fain dalin sab rabbana la tuzigh qulubana ba'da hadataina innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbil izzati amma yasifun, summa salamun mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ayo para sreng, padha dikersakake. Monggo Jeng Dipati.
Ayo Jasuren. Padha kepara maju. Sing kula tenggokin jenengan. Matur nuwun nggih. Nggih, lah nggih, Pak. Biasane niku luweh lho, Pak, saking mriki setahun iki. Apa? Alah Pak Panitia ra ngenehi popo. Engko tak goleki mbok. Wah, karo. Ya ang. Bacake. Monggo Jeng Sipati. Wes sak damel penggalih, monggo. Kados pundi? Masak ini pun nggih sae to. Warga mriki kok. Warga mriki menika nek nggen masak pimasak niku kowe ngopo nih? Yo. Yo. Iki mau. Bocah iki. Ayo tak dum-dum wis karo dar. Ayo alah kowe kuwi ora apa-apa. Iki Nak. Santai no. Tenin lho. Kurang gede. Nek sing gede aku piye? Kena gememeden sawah lho. Palingi kepalane mentahun. Tulung! Tulung Kanjeng! Kanjeng Adipati tulung! Tulung Kanjeng Adipati! Niki pripun kula Kanjeng? Tulung Kanjeng! Ngombe kebalik. Ya sorry aja sak omong bae. Aku nek omong bae iki jebresan lho. Wis tak omongi ora usah banter-banter. Get-geti. Taun. Dalem. Ana wong kaliren tekan kene pun tau. Wah. Menika kados abdi dalem. Ingkang miwiti ngaretake Gagak Rimang. Menika. Kula tangretahi. Lun. Lun. Li mangan ki leren lho iki bisa iki. Mangan terus. Iki limangan ki wis kok iki. Kula sing grabake dereng madang kok. Nggawa iki. Kenapa niki? Kowe kok tekan kene ngopo? Gawe sosreke Jeng Dipati anggone jugarake Talak Barata. Kula ken mriki niku dikengken kula ki. Sing ngongkon sapa? Pak Ketua. Ketuane sapa? Mas Gencong kaya nek ora salah ki. Mas Gencong. Nggih. Wis keterangan. Dereng ngertos kula. Kok padha wae. Iye, kowe menang kene arep ngopo? Ana pawarta apa sing kudu tak tampa? Iki lho mangan bae iki nek takoni Cik. Pripun Jeng Dipati niki anggere ditanglet iki malah mangan mawon niki kepripun? Pateni. Ampun. Pak. Nek kula dipateni mboten genap, mboten enten kula. Ayo Kris mau. Sing angel iki jalan sinten? Ya rasa nyentak-nyentak. Lah mulane niku kok. Nek nyentak-nyentak. Ha nggih kriyen. Ha yoro, le mangan ki leren. Aja ming Kok ken kendel niki. leren. Ngunjuk atur dhisik ana apa? Kepareng matur Jeng Dipati. Kula wau nak nembe ngrumput wonten ing Tegil. Taun. Wong arek kok domongke ana ing Kadipat. Aming wong arek. Gagu gawe wong gek jugake tali
Lho niku teng mriki sing damel amu-amuang napa kepripun wong ngarit kok semang baturke. nek mboten ngarit ngeleh jarane jenengan ajeng pakan mboten Lho kok ora? Wong ngarit kok li pamer kene wong sugih. ajeng teruske mboten iki Karepmu ta wangsul mawon nggih domong kene ora isin. panjen ngarit kula kok niki ajeng teruske mboten Ya nek arep ora oleh sangu ya budal ya kono ya. sangu mboten niki Mas Le mangan ke wis. leren mangane Leren. Kene wis ora mangan wae. Iki nek kandhani ya ora ngrungokake kok. Iyalah. Iki kok malah saya wani. Lho. Bajutke. Leren, mesake. Mek wargi sik. pun Wis, Pak. wah pilih ngangkir kosok malah kula wak nembe rumput Nyarak ning ngarit kok gampang. Yalah. Amuk, asem kabeh loro iki. Pancen ngrumput. Iki coba bayaran piro damuk kok ngene. Loro kabeh. Mangke nek tekan ngarit ampun dipunggel malih. Pancen kula ke ngrumput kok sak banjuri. Wonten Priagung Kalih niku teko jan negak-negak niku. Nek meng kalih jenengan niku mboten kalah, Jeng. Terus ke mboten niki slambeng niki. Oh iya. Yo, terus. Wonten Priagung Kalih nang leti kula. Yo. Lek, oke cok ngarit gawe pakan apa, Lek? Damel pakan gagak rimang. Iya. Oh, dadi kowe kawulanira penangsang ngoten. Mboten mangertos napa-napa niku kula teko diris kupinge. Wah, sakit Kanjeng. Coba. Padha luping kula niki. Kowe ngarit dikanteni nang wolo supaya kunjuk ana ngarsaku. Yo. Mau Ning nantang niku. Nek ora trima domongke riya penangsang ngono. Ngoten niku. Ngono kuwi. Nggih. Tumbak jujukan. Tahun. Ana ing kupinging tik ana nawala. Tak waosi coba rungokno suasaning nawala wong taun. Goleke banyu peceran ki klek. Kateng tiko kang Mas Dipati riya nang sang wong kang mengku bumi Jepang sagung kawulanipun dasar satriya jentara turasing nalendra kami
nawa pangalembono saka Sultan Hadiwijaya. Saking Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Inggih wis dilek napa durung? Dereng separuh. Wonten bacetipun. Menika tasih wonten bacetipun mutaun. Tasih. Rono lan kowe rangkut kecop taun. Nggih. Bok rungokno. Nggih. Atik cacatira. Nalika ing kutut ndi wakira candra ya patra wong cepet yen tu prawira yakti ayo tanding aku tamu penang sama tua sun lan awi simo lena ingsun dikasira ton taun Wisnu Bakal Lima langsung Bapak Sultan Hadiwijaya. Ayo Bakaliman, boleh. Ayo, amuk, Bong Padang, Bong Padang ning Padang, ayo, amuk Hadiwijaya, amuk Hadiwijaya. Raton Pajang pangarso Sultan Hadiwijaya Patih pemanahan lan lukis daya para prajurit mapat aning prajurit saking Jepang Panolan.
Wong Pajang di Wong Pajang Amuk Ati Wijaya Ati Wijaya di Keparat Ati Wijaya Cek. Cek. Licik wong Pajang. Ayo Penangsang wani maju Mekaten Bapak Ibu sekalian, tentu citra budaya atau pasukan kata-kata sadar sakti saking sumur Bandung Dabak Magelang. Kirang langkung ibun nyuwun kung sambut dabang sami ngasono Jaya Wijayanti rahayu kang sami minangki nuwun kalunun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Wah.